Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu, nya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin.